Iwan Soko mana diluwe mugi mayu warna sakudu mati. Iwan Soko mana diluwe mugi mayu warna jenengan iso. Iwan Soko mana diluwe mugi mayu warna panjenengan iso. Mugi mayu. Boten jauh samiku mami kula anoman kae. Pokok jeruk man lah kodoh ae. Mending enek mane to. Wong urip iki pokok jeneng man jeruk man wis akeh. Digawe tuki ya kudune marem. Mergo tuki turunan saka turi. Dadi asalmu nyaduk. Luwih dibandingkan ada usamiku Begawan Yudhawara. Ini ya. Sakenane aku iki gumun. Ing antaraning para kancil-kancil sing padha kepara dadi muridipun Bapak mapan ana ing pertapan Kembang Sore rumangsaku ingkang paling taber iki mung kowe. Kowe iki saobaku kok teroke. Aku udut nganti pipa, kowe yo nganti pipa nak jatuh pipamu iki yo mikir berulang sapi apa mana jenis berulang sapi aku udut cara udut deh cara nyedot deh mesti kok dirobi aku ngopi aku seneng kopi brasko kowe yo melu brasko aku nganti sampeyan penganggo kalau nyoto nganggo blakon tak paske kalau aku adet tabrahanan kalau aku nggone dari aku Kembang Sore kowe nenti-nenti nasihat lepek yo tansah lakonan nek dadi tepake karo gone to mosok ngeteni bojomu ning pasar lakonan kowe iki rumahku kowe terus aku kok kowe bedina ning pasar iki lho berarti wangi ajimu to iki suatu tapi ngono lakonan ngono iki lakonan dipasti nek dok sego iki kowe numpak sepeda motor kancane nganggo helm kuwi yo nganggo lakon iki jenenge silmu ki budaya ning panggonan ora pas wektune ora bener iki suatu jauh sing tak ngomongke aku karo kowe iki ngomong kowe iki siswane Pungkulun Bathara Blayu ya Pungkulun Sandiwang Prabancana ya utawa Prabancana dilani angin mergo saka Pungkulun Bathara Blayu iki dilani angin kowe siswane ya nek nggawa minyak angin wis lumrah dina kelok-kelok nang sowane harga mantok ning kono kowe ora usah dengan murid ning murid nek cah nom marani telatan telatan niku sing pinter tabeli terus geni terus bangun itu dawuh menika teladan samiku teladan to iki wis bangun dawuh wah tak kira nek telatan berarti kok telatan kok ning kono wis dadi murid sing dhuwur dhewe oh iya sing desa sing cara lain wadah lain sing duwe lain belalang lah iya aku paham lho sing duwe kan yo beda lho beda ya mung aku ngomong karo kowe pirang-pirangane dina iki cekikku
monggo kowe to kejaba cantrik iki ning jaba kae sing padha ati kepengin metu karo pun bapak kene telung niku adoh enek sing nyawideke wong golek judu enek sing kepengin nyambut gawe diparingi lancar enek sing kepengin awake diwenehi sehat seger waras lara terus golek tangga. Mula nang dadi brahmana maparing kedang sore iki kok mongso nek perane wong sing demen dadekne berkah. Ning wong sing ora demen minggu rasa sering. Terus saya suwe musuhipun bapak iki saya angok. Saya kathah. Lah iya saya akeh. Nek mergo ketuti aku lah kok bentuki meneh. Mula kan saka kowe aku mung gumun karo kowe. Kowe iki sing kok goleki apa? Jaya Kawijaya sapa terus ora ngerti karo anuman. Najan to munyuk, najan to kethek, najan to beruk, najan to lutung. Ning iki lutung sing digdaya. Sapa iso ngarani kowe praktadi? Tur meneh kaya nyata kowe uga kegolong pandhita sing wigati utawa waskita. Mosok pendhita kudu ngene pendhita. Waja-waja kowe jajak-jajak. Ilmune pun bapa sepira kok kandele Begawan Udawana kowe wani adeg dukun perdukunan mongko nek iki kok cantrik iki tak ulang ora mung babagan ilmu babagan kepinteran iki yo babagan budaya sing ra iso nembang tak jane ora tak warai sing iso nembang penanut kok karo kowe sing ora ngerti not ya tak warai supaya ngerti karo not sedina wae wis padha ngerti iki apa menika not wis paham nyata ya kok ora nyata kuwi dengan cantrik-cantrik iki yo gatekan kabeh sing ora iso banol tak warai banol ora ketak kobong-kobong ini malah dadi keker bener kobong kok keker ini ora banyak ora ada suwe sing kobongan bengok-bengok kok kobong lha iki ora. Ada iki ana wis suara di cilik jane sing ngenyek. Kepeka. Anu man. Jane semua golek iki apa aku ora ngerti. Wong kuwi ngajan to sawijining pendhita sifatmu munyuk ning nyatane kowe ning Kendari Soto iki cantrikmu ya pirang-pirang. Cantrikmu ya akeh. Lah kok kowe guru ngasanipun bapa kuwi niatmu apa? Matur.
Senggono kowe nek karo Diojo dadi ambulan duwe Rama Wijaya. Buta siji kok pateni. Ora ning siji, kadang buta 100 kowe jen ning sing 100 kuwi mati. Buta 1000, 2000 setengah. Mangan nggo dhewe. Ya kok nyanyi. Mergo menika kewajiban bener. Lah iya. Mergane matur nuwun Bapak, yektine kowe golek apa? Nek Jaya Kalijayan, Kadidayan aku ora duwe lho ya. Kowe aja njaluk sing aku ora iso. Njalukmu kudu sing iso-iso. Nek aku ora iso kok kowe njaluk, lu ngrasa dadi murid Yudhawara. Kowe dadi murid Junet apa murid Jainal sakjane. Kowe aja murid Yudhawara. Iswar ya pandu sami ya tosipun kula nampi ngertos luputipun kula menika sawijining makhluk saking Gusti karo jagat sak ngertos kula kesan kula menika sampun mangabad-abad mun pinten-pinten jaman wiwit jaman Ramayana ngantos dinten sangang kula masih dipun paring seger warasan jatuh kula menika sedaya tuwa. Nah terus angka kula sami kurang kepengin ibu tulung dumateng paduka. Ose delok nek omongmu iku pembukaane kowe ngomongnya umur mangabad-abad kowe kaya sing wis. Kowe perlu pendhita sapa ngono pengen mati. Boten. Tenang, nek delok mati aku ra iso lho ya. Sebab pati uripe menungso iki gumantung karo sing gawe urip. Kok nganti aku sembodo, ya kowe mati. Ya aku ki sapa? Wong aku ki ya makhluk kaya kowe sing duwe luput, duwe lari, duwe luwe. Ya sok kala mangsa ora duwe. Wong iki sing wis ngono kuwi. Di duwe tokek bingung, kudune diutang kancane. Ora di duwe bingung trepek. Golek penggawean, golek silihan. Ora duwe rezeki bingung. Duwe rezeki ya sok kala mangsa bingung. Lah iki. Mula kapan-kapan ning kene kudu ora rasa-rasa. Sing kok anggo ning kene aja rembug babagan pati urip. Kula boten rembug babagan pati urip. Lah terus kok kondomu yo mangkoten upami. Kula dipun warakaken ngertos luputipun yo pangapunten kula niku sampun kewawaken kesampun mati bodo. Wis kok kaya mangan ya. Mun prokoken umbi segeri toyo. Kula namung pengen ngertos bincang nopo pecah kula bedhek karo lakone wong ning bedhek lakonku dhewe ra iso.
mboten ngaten samiku. Ora kepengin mangertos mbok kula watu ngertos sebab buketan bukilek kula kados wujute guru nika boten wonten ing kados panjenengan. Yen kula percados panjenengan ngertos benjang napa bejak kula. Iki tak lairke mati musuh kapan? Iku repot. Mergo urip iki sak temene ya. Wong lair ana ing alam donya lair ceprot metu saka godhane ibu kae kaya-kaya karo sing dhewe ditulis nasibe. Isuk dadi wong sugih, iki isuk dadi wong sukses, iki isuk dadi maling, iki isuk dadi rampok iki jane wis ditulis. Iki isuk dadi dagelan, iki jane wis ditulis. Tur tanda-tandane mesti ana. Upamane dadi rampok, tanda-tandane ya tumindake wis cilik nganti tekane dewasa ki mung nalike saka anggere kapangan. Upama dadi maling, di sini kecilike senengane wis cowok sepuh, iku gedhe iki dadi maling. Lah upamane Kapolnya kena diarani iki dina kowe kepengin weruh kapan boyo patimu. Upama rak dudone ya nek kowe percaya, nek ora percaya ayo rugi untuk lambeku. Wong guru iki digugulan ditiru. Ora kok mati buku terus keseluruh sakarape dhewe kung kang manungkung sapa sira sapa ingsun sapa-sapa tak anggap sak ngisor kabeh. Yo pangapunten, cetos kula bingung bener. Kula ngersani kula aturaken ing ajeng sampun kok. Kula ngrasake enake. Urip ora kanthi kula sampun dan nyawa kayune wanujya pira sampun mata kula niku sampun lareh. Dene wong ayu masak blimor esam-esam tenan kula. Dipathe kepala nyata ati niku arep ning raga kula niku sempat mergo saka umur kula ing sakaratul tuwa. Ngene ya kan. Kowe sedikit-sedikit nang rasa uripmu iki yekine kowe kudune ndetekke rasa syukur. Menungso wae ora donya iki kudune ndetekke rasa syukur marang gawe urip kok nganti awake dhewe iki nalise saka anggere kapanan. Ya. Kudune lumrah jamake wong, ya. Sapa ae. Kabeh iki ndonga. Mbok diakoni ora kabeh iki padha ndonga, urip seger waras panjang yus wong. Lah kowe kok malah kualik lho iki. Dhewe umur dawa ora syukur kok malah jaluk mati. Jadi kalau sing gawe diwene mati langsung takset. Kowe ora ngrasakne apa-apa. Nek dipateni rezekimu. Wis piye? Kowe ora iso nyambut gawe. Dalan nyambut gawe dituntut kabeh. Ora duwe rezeki. Jadi dipateni rezeki nek dipateni jodohmu. Kowe urip iki ora duwe jodoh. Kabeh dijodoh akhire kowe ngomong. Iki aja sok ndekte karo sing gawe urip nek kowe ndekte karo sing gawe urip padha karo kowe iki ora ndekte rasa syukur. Urip iki kudune syukur ya. Mlarat wani, sugih ya wani, lara wani, sehat ya wani. Kok kabeh kudu dilakoni kanthi lila gawa lae pusing batin. Lah kowe ora nek sajane kowe iki duwe rezeki akeh, kowe lali ngucap rasa syukur, kowe ora gedheke pandang, malah sok kala mangsa kongkang mangkung. Duwe akeh apa-apa dituku. Ro kalong tuku. Nek kalong liyane tuku. Kalau lakone kancane apik dituku. Aja kuwi. Nek mulai ora ndek duwe kok ora ndonga, kuwi harus laku sujud nganti 3 dina 3 bengi. Angger tangi gloyoran. Jadi mergo sapa kesuwen. Ya Allah kuwi nek dong wis susah. Nangis lho kuwi nganti kaya-kaya campur getik. Nek kok diwenehi rezeki sithik wis lali lemu syukur lali lemu ndonga. Matur suwun lali. Ya iki lho wong kaya kowe iki isi udune sore tempe. Besok matur suwun bosokanipun matur suwun. Lah kok ora kok bosoke kowe iki sawarane lumrah jane wong urip iki ngono kuwi. Dadi susah. Diwene susah ya aja Rasulullah.
matur suwun marang Gusti. Gusti matur suwun kula isih diwenehi pacoban susah tur wong kuat nyanyi. Kula lila gawa nyanyi susah. Iki angel iki. Macak-macak wong duwe susah itu wae dadak. Rambute mau ngira wis tak blomot. Anggere aku kaya wong Jepang putih. Mulai kancane awak titik nesu, iki wong Polandia nesu. Kowe kudune ngono kuwi, susah ya kudu syukur, seneng ya kudu syukur, sak temene bunga susah ya kuwi sandangane wong urip. Kowe diwene ana wujuding sugih, bondo donya Mas Picis raja brana, ora kekurangan. Kowe ya susah. Senengmu mergo sugih kowe iku ya susah. Sebabipun ora susah. Lho, manganmu ora kontrol. Angger seneng mangan, seneng dituruti tuku. Nek kowe wis tuwa, senengmu tuku iwak sing larang-larang. Manganmu sing sarwa larang-larang. Lah, mlebu ning awak dadi penyakit. Korekol. Napa iki? Korekol nopo korekol kena dudu. Kuwi sing anu gedhe njur. Niku koles kastor. Kolesterol. Akhirnya ya kan yo dadi penyakit. Nek kowe bunga susah kok senggo padha upama bunga kowe ora sumbar, upama kowe susah kowe ora sambat, kowe tetep syukur karo sing urip barang. Tak kandhani duwe rokok ya syukur. Duwe rokok tuh aja keblengan, dirokok bareng sampah. Disumes. Lambe ngeten. Nek koyo obong disalah kagan lho, anu mah bolo-bolo sapa ora duwe yo bingung ngretek arep bekas iki golek apa dikit aja oleh iki tutup masa kok ojo ngono kuwi saya ora waktu yo jaluk kancane nek diwe ra diwe pisui ngono wong syukur iki ngono kalau dipisu kok Pak lho syukur kowe tegese dipisu kowe sing dianggap wong kowe iso dianggap sing iso tuku malah nek diwehi lumnya malah kowe dianggap ora iso apa-apa kowe dianggap ora iso duit-duit dicukup apa padahal dianggap apa to kowe iki nanti sok nek kowe njaluk utut kancamu nek ra diwehi malah demeno ngono nek diwehi malah nesuwa wah anggap aku iso tuku ngono malah ciloko kok ya kan kita wajib untuk semua itu rakyat tadi sebab aku wis kadung dongeng babakan ilmu angele malah nek wis ketemu ilmu ya kaya malah nek wis ketemu nek wong ketemu alah ora usah digarap wong ketemu nek wis diwene ilmu ya kaya ketemu kowe nyanyi sabar sok ngomong sok kowe ora kuat isi wong sabar mlakno kowe diwene ilmu supaya ilmu nggarap iki ora kowe iso ngedoni apa paringi Gusti pandang-pandang sing urip apa sing dadi lakonmu ning arepmu najan to bunga najan to susah najan to bejo najan iloko tetep kok nyanyi lilo legawa ae terus sing dadi iki sing dadi mulya terima karo pandang paringi Gusti karo jagat. Kowe diwene kangelan ya kudu syukur. Sebab kowe isih diwene kesempatan supaya iso budidaya. Tegese kowe isih dianggap dening Gusti karo jagat, kowe iso gumregah iso obah. Dadi urip ora mung pengen terus. Rekosane ya kudu andil. Wis tak jare. Wis nembuni lungguh kuriku bakal tamu.
winane sono semoga kalakum nangiro parangyatanun sinari Mila Timur Kita ingin kulawarkan ngangso patro Sindur Prabu Baladewa Mila Pendito ingin wasito Pendito ingin rambut mungguri Ngaliri pesa barang kawis Pendito ingin ngegolong Gentur tapanipun Mandi manusabipun orang guyu iso. Mboten saged mriko ciri-ciri wong Jawa Muda. Kula menika nggih panjenengan watak pacul kula nggih kaya ngeten iki kula susah ya guyu seneng guyu. Anak kula mecici mon kula guyu kekel. Malah orang guyu Pramuto wonten dawuh. Apa nek kowe kandha marang penjari sun kalam Untana Brahmana mapane tenggal sore pendhita ing liwe. Pendhita ing bentuk apane pendhita ing kapone kesik ilmu. Memang kali tak nyatake mawe tenggal sore jebul ora cocok karo kibar. Pendhita model kowe belum. Bener belum aja. Kapone kaya ngene disubya-subya disembah-sembah santri kok pirang-pirang. Iki pendhita apa iki? Tanpa guna kowe karo aku mapan ana kene. Adoh saka Mandura Prapta mapan ana ing tenggang sore. Jebul bareng kok kene tak anggap pendhita iki waskita ning jebul kapone kok iki delok prejengan tak prejengane wong tukang ngapus iki. Iki lah bajingan ketok. Ayo bali. Sampai itu Prabu Baladewa. Ngomong sampeyan itu Ratu Medaya kok ora diundang-undang. Mlebu ning padepokan kula. Usurak kula nuwun teko jero bengok-bengok rasane kaya mbahku. Teko kene terus sampeyan ngeloke kula modele kaya belur. Mas iki ndiyene jaran anak modele kaya ngono. Kancane dibelok-belok kaya. Ora kantong blok itu. Nek sampeyan golek ketok ora enek ning kene eneke Bengawan Yudawa. Kapane kowe aget Brahmana kapara mongkok go kedhok. Kowe mongkok go kekubung supaya kowe iso golek panunggus iku. Apa iki dina kapal kene kowe aget wujude Brahmana kanthi kondange ngebaki jagat. Timbalan nyatake mung kaya kowe ora sudi, wan erek aku guru karo kowe. Lha sing sampeyan gurune kula sapa? Kok ora kere iki? Terus kanjene sapa sing duwe murid kaya sampeyan ora keluarga. Belum ngapunten, nyuwun. Ora dihalus mawon. Engko pendeta bakal sapipun mandi apane? Iki potongan Petro kok mandi iki. Ora sudi aku meguru gambar pendeta iki. Ayo balik. Jangan. Lah bisa banget.
mundur saya iki tanpa njaluk pamit karo sing di rumah. Loro pembudikan. Balik malih sini metu lah teko ngarepan. Teko ngarepan sini bablas metu lah teko kene nek. Lah nek dipun bolo dewa tumukan teko pawon. Malah detail-detail niku. Syukuri matang. Boten. Lu tolong pasang orang kowe kepar. Lho, sing kepar iki sapa to? Sing bengok-bengok iki sapa? Wong iki kudu sopan. Ning aku ada satu tulis ya. Jangan membuat bisik pendeta lagi semedi. Ning ana wis tak tulis sing nggawa HP dipateni. Dari kene sampean kula ngono ramune ya ora pamit manuk-manuk kula bali ra iso metu kok bingung. Kowe pasang ora senang-senang sapa? Wong sing kuwarat ngono dhewe kok ya. Ayo mulya. Tak tanggung tahun-tahun ora iso metu saka pekarane. Kula tau nyolong. Pager napa ning nami? Pager apa ya? Pager sing dhewe ya. Kula tau nyolong itu dadi iso metu. Ya mulut kon ditekan di kurangan iki. Kepala udara. Dari apa nih wong iki ora apa-apa. Ruwet rempetmu, kowe iso bali ora saka pertapan Tenggang Sore, ora gumantung Begawan Yudawara. Ning gumantung karo awakmu dhewe sebab kowe gawa serik mlebu mrene iki wis bingung. Kowe bingung ngeburu, bingung ora, bingung nek awakku, bingung ndonga marang penjaripun Bapak. Carane bingung iki nyampir ning awakmu dhewe ora iso bali lah. Kalau kok ngeluh iki ya niku. Lah niku kok kepeng piye? Kok apake kalau lha sapa sing anu nyapa-nyapa. Tak tamake Begawan Yudawara. Ya ya kepeng nek tamake aku. Lah kok bener kok. Aku ki diutang-utangi sing nagih nesu ngene. Sing nagih wis aku dhewe. Nah, kira-kira ya wis utange kowe ikhlaske. Kepareng iki nenggolo iki lho, tamakno aku bapak iki. Nek kowe tetep kaya mangkono, padha karo kowe wenemu mung golek perkara. Nenggolo kuwi lebono. Ora satu. Yo aku coba. Aku kabeh. Lah iki mau tau terus. Terus kula niku mboten terjadi malah mungker wis kali Tenggang Begawan Yudawara. Kowe ra kepak, kowe gawe perkara, kowe dewa pasangan. Sing pasangan sapa kene ra muni piye-piye. Nek kowe ra percaya karo Begawan Yudawara, dina iki kowe tak anggap lumpuh Baladewa. Lumpuh apane? Lumpuh apane? Lapas orang, ora percaya mangadep. Ora percaya aku to iki. Jaluk ngapura. Kula kok malah lumpuh iki. Jaluk ngapura. Kepareng kowe mung batur. Lah iki saya lumpuh saya menunggu. Halo, kan? Pun ngapura mawon ikhlas ae batin. Yo, aku jaluk ngapura, Begawan Yudawara. Kok jaluk ngapura betak-betak kok. Karena cuma ada ketimuran yang di enak ini wong bodoh-bodoh asok luputan dari ngapura bengok-bengok kayak ini soko hati boleh tiba soko hati iya tau ini tau butuh selamat ngomong bodoh butuh selamat tuh nama teman buku terus jadi sebelum aku dikira lalu kuliahnya sih Bukti-bukti rawati nganggur selama kok paling Begawan Yudawara aku njaluk ngapura. Biasa no njaluk ngapura biasa. Nah
senajan laku wong ora duwe sampeyan kudu dosa. Nuwun pangapura. Amarga ora sopan dosa niku gawat. Nuwun ngapura nuwun dipun satani belat nuwun dipun satani belat. Prabu to, boten dawuh lho. Tamu kaya iki kok diseret metu elang kok ya. Aku iki ra boleh dalem ngapura ya sing ikhlas to. Dalem ngapura kok bentak-bentak kancane. Jadi aku iki kancamu sekolah kuwi. Ning aku nyandar blar. Sapa-sapa karo aku nyeluk bapak. Luku-lukune bapak abah. Luku-lukune abah Kanjeng. Kanjeng kapan? Apa niku aku Kanjeng tak kandhani. Lah kok kowe nanya ning kene terus ndok ana sing ora wong edan sing edan bali ning kowe dhewe. Ayo dalem aku iki, Perubahan. Wong aku terus saya papan kula aku panas. Para sikile yo dilupakan santen. Kancane iki aku bingung. Lupa. Yo, yen aku dene tak sawon apa ora pertapan kembang sore iki. Kembang kepaksa kula memburu dateng paduka penate. Aja kepaksa. Ana guru kepaksa niku iso. Wah, ora trimo lutung iso geblak. Aku tenan. Waduh, kono aku tenan. Kuwi iki tak hiburan. Arep-arep karo Jawara. Kowe pengen ngumpul? Perubahan. Ini anggap apa? Jeblok. Selamamu mulak-mulak. Wah, boten. Hilang. Boten. Ini tak ilangi lho, kowe bener pembelu. Oh, ada untung kan? Boten. Pun kula suwita dateng paduka. Kula mbiyantu dateng paduka bukan begawan. Oh, dewa mati. Menawi semua wujuding swasana sing kudu kok kanggo pawatan. Wong luwih kuwi aja mung nyaman jabone. Aja nyaman blegere kasunyatan. Ning sawane niat kan kula suci karo sing batin. Sebab kuncine wong tentrem, kuncine wong mulya, kuncine wong ndang wujuding mulya lan batin kuwi ora mergo saka suci bondo donya, dhuwure derajat pangkat lan liya. Ning gedene rasa syukur marang panguasane Gusti kang kaya jagat. Pisan iki tak ngapura dosamu. Ning aku njaluk tulung karo kowe. Pertapan kembang sore iki sawise adeg kapanditan pun bapa kene. Kejaba akeh ingkang padha njaluk tulung marang panjenengan Gusti. Ning akeh sing padha musuhi marang pun bapa. Kowe duwe digdaya, kowe duwe wujuding guna kasatriyan. Aku njaluk tulung karo kowe. Ning burine ning amungan. Aku njaluk tulung karo kowe, rewakon aku njaga kiwa ning pertapan. Sebab aku ngrasake bakal ana musuh sing teko. Nek ning bobol-bolote pertapan tak pasrah marang kowe. Janji kowe yo. Aja
aja takon dosa. Tak gawe lupa salah nggih takon dawuh, Mas. Takon dawuh, Mas. Kanwo, kok dawuh lho. Metu jaga katenteman pertapan, tak sore. Jelame kembar. Pasukan Bali Agung kembang sore wis mundha ana karo Bapa. Kowe lho apa sing dinyanyi Baladewa? Bingung rasanipun bingung. Iki nek aku ngarepe kok tak sedaki sok gendeng dadak Baladewa. Mula sujune Baladewa sepele. Iki dina tak utus supaya ledani wonten ing pertapan sebab aku ngrasake ana sinyal sing ora penak. Sinyal ngono. Ora ngerti lho. Oh, lah kowe iki generasi Z kok ora ngerti sinyal. Kowe najan wong kuno ning nyatane uripmu jaman saiki kok ora ngerti sinyal lho. Sinyal kuwi aku iki ora ngerti aku ning. Lajeng kocokan sajane kaya ana babakan sing ora penak. Enek pawan sing sajane ganggu katemane pertapan kembang sore. Kowe tak kapan metu? Nek panganosipun Baladewa lan Prabuta kemau ngundulke mungsuh sing gawe katentremane pertapan kembang sore. Aku tak semedi Yogabrata manembah panguwasane Gusti supaya leku Brahmana agar kabrahanan iki bisa entuk berkah Gusti, bisa nentremake jagat raya wiwit dina iki sak terusé. Wis wae dawuh. Mereka terperasuk dari dalam waktu keparan lu yang pamit madal pasilan bawa benar ulang-ulang air pun kanjeng Nabi sang guru sejati Aden Abdullah
Suami taman cinta tidak boleh orang sakit mantan yang orang lagi gede dengan mantan orang sakit mantan anu lagi dasar kepala itu tak sarankan oleh pelataran pertapan Kemban Suri jebul poros soto kulo pada kasih gini tes membantu soko bobo pribadurno membantu soko paman pati halusan kuli merkoso perintah soko Prabu Drilo pendito ingkang meparah begayu dawala siklannya dar pertapan Kemban Suri dadi ewote kahanan negara Sira kudu bubar dari pertapan Kemban Suri montrot puluh Thank you.
sapa bukan Jawa. Ayo bawa jalan orang itu. Aku bener. Aku sangat teman apa yang pertama bukan Jawa. Ingat. Kita beli kalau apa ngentut lah ya. Coba sih luar pala di mana ini. Ya terus, gue pernah pakai bola sudi kayak misalnya, modern salah nyawa, lagu lawa gitu, lawa pada tiap. Atau malah kan maju musuhan mana mulai tiap. Sebarang lagi itu lagi. Saya punya suatu ngomong yang anakku tak pernah maju dia lagu maju mana ketak. Ini tak ketak. Sing kulo kowe ya. Aku kulo pitik kok piye. Kowe iki cara kulo pitik kulo. Cukup kulo. Kulo kowe terang ora menang. Terus piye sing nuwun bolet. Timbang iki nuwun. Paling nek garis. Lho terang sakit ya rasa doa. Tapi aku nang iki kok bener. Ya salah. Kadung panas mesin. Prabowo, kadung bapak lho, ojo nang iki. Mundur mawon, mundur. Ayo foto. Ari kok sakore. Mundur kata-kata itu. Puji kumuka langkena abuji